dari segi kerenyahan masuk. Masuk ya? Masuk. Wah, nasine masuk. Heeh. Mm-hmm. Jadi ini dipangan ki yo wis pantes dodolan lho. Wis pantes dodolan yo. Pantes. Iki yo cerong anu ki nek nggon omah iki yo kena dikreatifne yo iki yo. Iki kan godhong jeruk yo. Iya, godhong jeruk kuwi. Yo krasa. Wah, krasa yo. Pas. Oh, pas. Mantep. Maknyus wis pokoke yo. Maknyus iki yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi lur di channel aku Krasan ya. Gimana kabare dulur-dulurku kabeh? Semoga-moga kabeh sehat-sehat kabeh ya. Alhamdulillah iki kanca-kanca ning kon seberang iki kabare ya sehat, seger waras, seneng mangan iki lur ya. Iki ceritane aku arep gawe peyek iki lur. Iki kreatif e konco-konco TKI Malaysia ya iki. Ceritane arep gawe peyek. Iki mau bumbu-bumbune ya wis takon telepon, takon konco-konco bumbune apa, engko rasane piye. Dijajal engko ya lur ya. Nah, kuwi penampakan kongsi bahagia aku lur iki. Penampakane seperti itu ya kongsi bahagia iki ya lur ya. Oke ya lur. Iki arepe proses gawe peyek ya. Simak videonya ya. Nah, iki bumbu-bumbune ya lur ya iki. Bumbu-bumbune iki apa iki godhong jeruk. Iki apa buah keras iki jenenge miri. Terus iki kunyit. Iki bawang putih iki ya, bawang putih. Nah, iki tumbar iki. Engko ndoke siji ae lur ya. Jarane lak ndoke oke-oke engko anu apa jenenge cepet melempem ya lak ndoke oke ya jarine tapi mbuh ya engko dijajal piye engko ya iki dulek dhisik diwene sik iki sendok lho. Iki uyah iki. Uyah sak sendok sik ae. Engko diteliki asin apa enggak engko. Uyah sak sendok. Iki tumbare didepok dhisik. Mari ngono kunyite iki dideplok ya. Terus bawangnya ini, bawangnya dideplok sampai lembut ya.
Ini godhong jeruknya dirisi ya. Jeruknya nak dirisi tambah sedap ini kok. Emang gak tak hitung emang. Ki miri lak ning nggon kene jenenge buah keras iki ya. Ayo ya kurang gimana tak sendok tambah mana ya tak sendok setengah sih lah Ajinomoto ini micin saiki aja tak mana ya. Yes, bumbune wis dadi. Engko kacange engko digoreng dhisik lho, nek digoreng dhisik iki ben empuk engko ben mateng. Ben cepet matenge. Iki ndoke satu ae iki. Ini banyu dhisik. Wis mantep iki. Nah, ngene iki dadine ya iki. Iki. Nah, terus wes siap loh lagi wes tadi ki adonan ini ya adonan ini enggak dicampur kacang kok kita wes pada kendor titi ya wes kau nasi loh ya iki kok proses penggorengan kok ya iki mau minyaknya wes panas iki mau ya wes tak panas nih iki mau wes mateng minyaknya gue ya saya iki dicemplung nih ya. Ini ki lak nyemplungnya, lak nyemplungnya dikit nih gon pinggir-pinggir ini ki lor. Nah ini, ini.
lho, tangane kaku iki lho. Nah. Terus ngene ne. Satu lagi ya iki. Tambahi ning kene. Biasanya gak entong sih kalau cekungnya penak ya. Wes jadi iki jenenge peyek. Pak ning kene jenenge rempeyek. Walah jan ketok meringin iki. Beranang. Tumben ya jambul ora dolan. Iya. Jambul sik sibuk iki mau. Waduh, biasanya nyeblok dhewe iki agak gelem nyeblok. Apa nganu paling? Kelet ya. Apa gumatan? Kelet, lur ketok e. Gumaten paling. Digodhog iki wajane, Bro. SMA tenan. Iki dadi siji. Api kecil ya. Api kecil. Aja gede-gede. Nah, iki dadine iki. Aduh. Sik kurang jaring ya. Nah, ngelangi lagi. Oh, lak wis berenang ngene iki sebenarnya dadi ya. Jadi dua. Kenduran maling tak belum jadi bosek. Wah mantap ya. Yes sak isone lho ngene iki. Yes pengen payak yes gawe-gawe dhewe ngene iki. Mbuh engko dadine piye? Sing penting kan ya luwe engko lak ya enak sih. Kabeh wis berenang iki ya. Tak wis berenang ngene iki wis dadi kabeh iki. Nglangi. Wis nglangi iki payake. Nah, iki ketok wis dadi sik. Kayak ning kene sik ya. Limang sing wis siap. Nah, iki siap. Tapi kok gak iso kuning ngono ya hasilnya. Apa kurang apa kurang kunir ya? Iya paling. Rupa gak masalah, yang penting ki rasane tombol. Melu wae kowe trimang. Yo, ya dah lah iki. Ah, dalah. Wes. Wes siap lho penampakane ngene iki ya. Kayake kreativitas e TKI iki ya. Nah, iki jenenge peyek iki, peyek kacang iki mong ya. Yo. Yo, nah iki nah ini ki ya ora kendel ora encer ya ora kendel ya gak encer iki ya tapi nyak mau terus sama kowe ngop. Nah iki wis dadi ya lur ya iki tak kon niliki iki kanca-kanca ki rasane piye ya iki ya iki kreatif e TKI ya iki ya sak dadine pokok iki ya jah ditiliki iki Bang Asril iki bagian penilik iki kok iki cep iki ya. Yo. Masa ngene. Sipil yo. Tanggahi iso sik nek racune. Heeh, ditiliki dhisik, rasane piye? Diduduhne kanca-kanca rasane iki piye? Biasane iki rupa nggawa rasa, tapi iki beda iki. Rupane kok ora kuning blas ya. Lho lah rupa iki gak masalah, sing penting iki rasane. Nek rasa dari segi kerenyahan masuk. Masuk yo. Masuk. Wah, asine masuk. Heeh. Mm-hmm. Jadi ini dipangan ki yo, wes pantas dodolan doang. Wes pantas dodolan yo. Pantas. Iki yo, cerongan uki neng gono mah ki yo kena di kreatif nih yo ki yo. Wes mantap yo. Iki jujur kan godong jeruk. Eh? Kurung. Sing ijo iki kan godong jeruk yo. Iya godong jeruk wih. Yo kroso. Wah kroso yo. Pas. Oh pas. Mantep.
Maknyus wis pokoke ya. Maknyus iki ya.